Ugi kalau sarombongan logo putra ngaturaken sugeng sonten kagem bolo-bolo seniman jaranan khususipun wonten tlatah nganjuk dalam lingkup pepincar matur rembah dun rawuhipun kang sampun rawuh. Ugi ngaturaken gunge panuwun kagem Bapak Kapolsek duwin Bapak Koramil saking kesatuan sektor Sukomoro ingkang sampun kersa pambiyantu parilah izin pentasipun logo putra kalau sarombongan ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindah. Ugi kalau sarombongan makaryo sesarengan Pelangi Audio Production kasengguyung dening para kadang karang taruna saking telatah dusun Koripan Desa Kapas Kecamatan Sukomoro. Ugi sepeda malih aturaken kagem penonton ingkang wonten ngajeng kapurih pinarak nggih monggo ingkang wonten ngajeng kalau suwun pinarak kemawon kersane sing wingking saged ketingal mirsani jaringan Legowo Putra maskot jaringan Indonesia. Pun siap mumpet dering lur. Ayo konco tak berek-berek suan-suan megang kuto. Pono Rogo. Sekarang sini orang Prabu Klono Sewan Donak Lamar Dewi Sogolang. Oh.
ugi kadharaken prajurit ingkang cacahipun 1 sekawan dasa sekawan minangka swara manjangkeping patembung. Sama seperti paham orang
senantian tak Allah bangtan korbohan angin sukih pun hebati sugati jopo mongtoro ngawi jayang lah muri kosong merbu krono sewa dono ya ha ho ha ho ha ho ha ho. Sigori sambopo jumeneng saking sasono bahkan padang agungan nimbali cengkaring para putra Argo Argo putra Aus lunas lunas. Dasar Prabu Kora Sipan Bapak Jepang Kudit Tiba Olak Sono Sakti Mahambo Abila Ketika Tersedaya Rakyat Ikan Tantang Kesang Sarang Lahku Di Kesang Prabu Kora Sipan Dono Mino Kora Jasak Iko Jaman Tarangan Ika Wasal Sak Riko Sinebat Pono Rabu Ia Ayas bocah bagus kuwi sapa mbah sapa mbah iki ngono ganongan teko Arab wayah aduh Arab Saidi Arab Saidi Arab ati gedang Arab Saidi Arab Saidi as oh ah latal siji boko siji atur sedi pake tipun tak bingkir lagi cerdakus sopo koi tembis bujang ganong thank you.
Saiki atraksi CAE cacah gitu loh. Kena atraksi wong warga desa kene iki ora pelit-pelit maglake. Lah iya, Mbak Maya wis cepak-cepak nyawerak dhewe iki. Lah iya keri ae cawer rada akeh. Oke. Yuk tarik Mas Reng. Ayo gerbut sapakus. Lokoki Lokowo Putra Bintok PKP atraksi ini dan satu persatu atraksi super Bujang Kanok Bintok Kanok barang-barang super Bujang Kanok Halo Bujang Kanok pilihan Lokowo Putra satu atraksi saldo bujang kanok kanok bujang kanok pilihan dibuat aturakan sesarkan Lokowo Putra polisi carana Indonesia as tepis Sawer yo oleh lho Ibu Jaga Kepo. Lopo. Percaya thank you.
Niki wonten himbauan saking Bapak Kapolsek, penonton kang wonten ngajeng monggo pinarak. Penontonnya pinarak mawon Pak Bu monggo katuran pinarak. Kersane sing wingi saged ketinggal. Niki himbauan dari Bapak Kapolsek saking Kesatuan Sektor Sukomoro Bun. Monggo penontonipun pinarak mawon. Kersane sing wingi saged ketinggal sepeda maling. Ayo monggo Bapak Ibu penonton kawula suwun pinarak kemawon. Piye boyoke Mbah Haman ora? Piye kuwi Mbah? Kenek geniyo. Kone mburi Mbah. Monggo dipetotong wingking mawon Mbah. Ayo Mbah, monggo. Dibetotok mingking mawon. Ayo sing hati-hati ya, Mbah. Atraksinya atraksi berbahaya kok. Lungguh mawon monggo penonton. Ayo lungguh, Pak Bu, Ade. Kersane sing wingi saged ketinggal monggo katurang pinarak kemawon. Alon-alon ya, Mbah. Penting selamat ya. Tepis. Yo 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 sawo kursi. Tepuk tangannya mana? Yo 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 yo. Yes. Yeah. Ha ha. Hey. Yeah. Ha hey. Thank you.
persiapan atraksi salto dari ketinggian Malik Munggu. Persiapan 1, 2, 3. Tepuk tangannya mana? Persiapan 1, 2, 3. Atraksi selanjutnya dari Super Bejat Kakak Handanya Lego Putro. Atraksi Menara Ganongan. Tumpuk telu jejer telu. Monggo pinarak mawon. Kalau suhu penonton pinarak kemawon, pinarak malih mawon. Persiapan 1, 2, 3. Atraksi menarik gandongan tumpuk telu jejer telu berhasil. Kaos kuning. Ayo adik-adik. Aja manut sindene sing kudungan mah penekan kene. Ganas sok sindene iki, Bang. Persiapan atraksi. Menara Ganongan tumpuk lima. Persiapan ya biar hati-hati. Sing hati-hati. Hati-hati, Bang. Hati-hati. Persiapan 1, 2, 3. Tepuk tangannya buat Legowo Putro. Bujang Gantong petang gedet alalai mangan kang tanpa pagut ananging suko paling suko mohon panitia, mas panitia
Tolong mas, iki mas Adi sing penek angin mudun mas. Ayo dik, sini dulu panggung. Ojo penek rejik. Resiko ini sopo. Tembangan. Bumbungi sing manut ae. Barabir ini Legowo Putra. Aku memang cantik. Ayo Adi, monggo madhep pun. Menari dan menawan hati setiap lelaki berjumpa denganku terpesona dengan suaramu. Yo, bara-bara-bara, bere-bere-bere, bara-bara-bara-bara, bere-bere-bere, bere-bere-bere, bara-bara-bara-bara, bere-bere. Yo, yo, yo. Jangan godai aku, jangan pacari aku, hilangkan cani aku, terkuraslah dompetmu. Dari aku jangan pacari aku, bila kencani aku terkuraslah dompetmu. Kalau banyak lelaki bento berlagak pintar padahal bodoh, berkorban bila ada maunya tapi ternyata buaya. Cari aku, jangan godai aku, bila kencani aku terkuraslah dompetmu. Kebanyakan lelaki bento berlagak pintar padahal bodoh, korban bila ada maunya tapi ternyata buaya. Saya menengah, ini pun lo mampah. Bebas satu pokok rawir-rawir atas malam-malam butuh. Sebeng pamri arme gawi sini kecak jerone ngelomak sono. Gantos cinari tawon tengah nabi pun selo petangkep. Pujandiro Sang Prabu Singo Hubat. Saya tirai pangeran bodoh-bodoh. Obuk-obuk Surawata saya tirai pangeran bodoh-bodoh. Semoga sakit kerbau takdir. Sang Prabu Simo Hoga. Thank you.
kondisi obat tarani no coba pacot teo pulang dan tiga karpa ala bawa sonyo ibu Maleso Suro Suro
Yo, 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 yo,
Sirup si tempermanen.
kali walakan kali sing orang romat atau bangsa pirono anggini pun datang lo apa kono kawi kawani sang bobo ikan si berangat dan kuku sing dupo panam baranam barang sumun daling antar si krori sang bobo ikan sami sawuku tunggal hantu tupi babahan hoso ngomongakan ponco hidrio ponco kan arang gulangan limo hidrio pengangan apa ambirat nafsu batang parkorosak juga dikiko si geming suasono mengih risang popo meminta marang kanugrahi gusti kang moping jagat ampreh kali saing poro putra lakowo putra memban kewajiban pinanggih rahayu kalis ulir ing sambi oh. Suwun pinarak mawon, sepeda Bali menonton dimohon untuk duduk. Monggo, sing ning mburi rada mundur mas, sing mburi rada mundur, sing ngarep pinarak. Oh.
Thank you.
Sagi Audio Production. Tak bisa ku lupa saat-saat indah bersamamu, semua cerita mungkin kini hanya tinggal kenangan. Ku harus pergi meninggalkanmu di dalam sepiku, bukan inginku untuk menyakiti perasaanku. Maafkan aku, maafkan aku yang tak bisa menunggu hatimu. Lupakan saja diriku untuk selama-lamanya. Ku harus pergi meninggalkanmu di dalam sepiku, bukan inginku untuk menyakiti perasaanku. Maafkan aku, Lagi Audio Pro.